mijil dudasan karya sansaya dalu arara sabya kang lintang gumedhap desonya tengah wengi lumrang gandaning puspita karenaning putyane sang dijo warambrangan ler swaraning madu bangga manung sungsarining kandhan piteng klapa Jumangkah Raden Werkudara kang ngangupadi Kresna lan Janaka nena gendya kang pinuwus datan kadi wonten salebeting wana dasar wana kang gawat kaliwat-liwat bawasan jalma mara jalma mati panandene nadyan mangkono katingal wonten sesupca coplok saking embanan kang nedeng kewala lumampah kandhek lampahira tatan kantun punakawan nenggih Kelurah Badranaya nala gareng sumawana bagong tanggap ing sasmita Kelurah Badranaya anggoning anisang bendara anggenira lumampah kandhek karana swasana ingkang nembe nedeng ketiga katingal nadyanta
wonten salebeting wana nanging katon mangampak-ampak candrane. Udakara wis jam 1:20. Waduh. Meh setengah loro. Ora nyono ora ngira kok ya cepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Tasih wonten ingkang mangsuli kula salam kula. Nggih, kula pujaken mugi-mugi nggih kathah rejekinipun. Mugi-mugi tansah pinanjang yuswa. Mugi-mugi tansah kinayoman pring Gusti. Mbok menawi ingkang sampun kondur nggih mugi-mugi tambah anakipun. Waduh. Gareng metu iki kok ya dhewean. Dasare Petruk ki ya wis sawetara dina ora kumpul. Bagong iki duwe kanca siji ki ora gelem bareng. Kancane do numpak bis dhewe nyepeda motor. Aku iki gumun karo Bagong iki. Gong, ana apa Kang Gareng? Mbok ya mrene to, Le? Ya, aku ya tetep rono kok, Kang. Lah mau nganggo lelagon apa, Kang? Aku ndudah mutiara kang kependhem. Ki mau anggitane Swargi Kinarta Sabda. Ora liya ya lagon kudangan. Apik ya, Kang. Lah piye? Swargi Kinarta Sabda iki anggone ngripta lelagon iki. Nadyan to wis suwe nang isih ngumandhang tur kepenak dirungokke kok, Le. Aku ya tak rono. Kowe arep gawe. Aku ndudah motor kang kependhem padha ae. Bukane buka saron. Gawe lelagon pujiku ben padha dipujake, padha slamet wilujeng, Kang. Kaya ngapa bukane buka saron. Monggo.
kene. Ah iya Kang Gareng. Ya awake dhewe iki karo ngenteni bendarane kok. Ya bisane kepiye wong wujude batur ya ngene iki Kang. Ah iya, ya kudu kaya ngono kok, Gong. Ya pancen wis kewajibane awake dhewe. Rak ya padha slamet alhamdulillah Kang. Entuk pamujine Kang Gareng ora ana halangan cawijapa. Keluargamu lak ya padha slamet to, Gong. Ah iya. Kabeh padha slamet. Kang Gareng lak ya semono uga. Iya. Ya alhamdulillah ora ana halangan tur ya padha sehat kabeh. Ah iya. Sing disesuwun ya kudu kaya ngono kok Kang Gareng. Lah iya. Ah iki dene wis mapan ana ing kene. Iki nang ndi to Kang Gareng? Iki ora liya ana ing tlatah Desa Sugihan Kecamatan Winong. Ana daleme Bapak Sabit. Ana daleme Bapak Sabit ya Kang. Heeh. Mula saka kuwi awake dhewe supaya mahargya utawa mene panglipur kanggo bengi iki, Gong. Heeh. Wujude wayang ya Kang Gareng. Heeh. Wujuding wayang dene Pak Sabit lan Bu Pasmi iki mung kepengin nganake tasyakuran muga putra kekalih ora liya ya Mas Moko lan Mbak Dwi. Tur mau awan ya wis dianake ruwatan. Ruwatan. Ya. Ruwatan mono iki budaya Le. Tenan. Yen to duwe putra lanang wedok utawa kedana kedine mestine ya pancen ya kudu diruwat. Heeh. Nek kabeh ngene manut marang kerteke ngati kok ya Kang Gareng. Iya. Aja kongsi kok ya entuk perintahe wong liya. Kabeh mono tuwuh saka atine dhewe. Nek atine mantep kudu ruwatan ya kudu diruwat. Nek ora mantep utawa yen ora diruwat ora apa-apa ya ora dadi baya pangapa. Ah bener Kang Gareng. Ya tansah dipepuji ya, Gong. Sabubare pahargyan bengi iki sabubare wayang iki keluarga Bapak Sabit ya tansah amangke bagya mulya. Amin amin. Putra kang dibuga muga-muga ya tansah ayem tentrem padha rukun bangun keluarga dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Amin Kang Gareng amin. Dasare bengi iki jejangkep ya Kang Gareng. Oh, jejangkep Le. Wis komplit para pangkrawit ya jejangkep Bu Sinden sajake ya raketang ana sing turu sedhela. Ah, mampir omah. Iya, ya ora apa-apa wong ya ketimbang mung ngliyep ya alung sisan turu. Ah, iya. Ya. Bu Sinden cacah telu, Bulik Sri Lestari, Mbak Muryati lan Ibu Suparti. Heeh. Ya. Lah iki Kang Gareng iki arep gawe apa? Iya, kanggo miyak suasana. Nek durung metu sing mat-matan kekaremanku ora liya jineman uler kambang kuwi ora marem. Ah, Kang Gareng iki wong tuwa. Iya, wong tuwa iki kaya ngene iki lho. Ya kunjuk dumateng para sepuh lan pini sepuh. Mugi-mugi ing mangke saged nderekke utawi mirsani pagelaran wayang ngantos paripurna. Ah iya. Sing ngaturke sapa? Sing ngaturke coba sing tengah Mbak Muryati. Ah, Mbak Yumu ya Kang Gareng. Iya. Wong keluarga seniman ya kaya ngene iki kok Le. Nek wis main utawa pentas ngene iki najan to wong tuwa ya diperintah. Kuwi Mbak Yuku ya tak perintah. Ah iya. Nek omah ya tau perintah, aku ora tau. Ah, kandhane sapa? Oh iku ketokne menangan kok. Ora kok Le. Ketoke aku iki wonge ora ngerti apa-apa, ora ngerti kono, ora ngerti kene. Ah, apa iya?
Lho tenan. Aku angger kumpul sing dembung sing lor kuwi wah tenan. Tenan ora ngerti apa-apa dasare sing dembung sing lor ki wonge meneng. Ora ngerti apa-apa. Blas. Blas apa? Ha iya. Ya kabeh ngono tak kumpuli kok. Ya, ora mung sing meneng, sing kakean omong ya tak kumpuli. Sing kakean ngomong iki sapa? Ha iya. Kamangka ki jenenge sedulur ki beda-beda ya. Ah iya beda-beda. Ha iya. Ana sing akeh omong, ana sing meneng. Ya. Coba jineman uler kambang dipun aturaken Mbak Muryati mugi dados jampining sayah monggo dipun pidhangetaken sinambi menapa kemawon. Jenenge mat-matan iki alon-alon. Iya, ben iso dirasake kepenak. Heeh, yo. Sak
iki mau le jineman uler kambang. Heeh Kang Gareng. Jineman uler kambang kuwi uler kang kumambang jenenge lintah. Mula sak titahe alon-alon watone kelakon gremat-gremet butuhe slamet. Wong tuwa iki ngajap apa nek ora sabar lan narima. Dadi wong tuwa ki malah sangsaya abot kok le. Heeh Kang Gareng. Awit wong tuwa ki dadi contone wong nom. Mula kudu ngati-ati tenan. Sapa sing ndak contoh nek ora Kang Gareng. Lho, nek tumbahe ndake Kang Gareng kuwi neka-neka. Lah, aja salahke nek wong cah nom kaya aku iki ya melu neka-neka. Mulane kabeh iki wong tuwa. Dadi sing wis nganggep awake tuwa ki ya kudu ngati-ati. Aja kok ngoenehi contoh sing ra bener karo cah nom. Ora ngono kok malah kaya nyeneni aku. Lho aku ki nek ora Kang Gareng sing tak tuju sapa? Oh ning kene mung Kang Gareng. Kang Gareng ki sedulurku sing tuwa. Mulane sing tak contoh iki ya sing tuwa. Upama mlaku Kang Gareng tumuju ning kono ya aku ngetutke ana mburi. Ya. Pancen kaya mangkono. Ah, sajake iki kok ana wong langsung nyekel mik. Lah nggih nyucukke opahan Dek Gareng. Kula niki wau kula bergaul kalih Pak Lurah. Sugihan Pak Suwarno sak kanca-kanca. Pak Lurah niku jiwane nasional. Dikumpul wong cilik ya dikumpul, wong setengah cilik dikumpul, wong dhuwur ya dikumpul. Dadi nasional. Termasuk kula internasional. Internasional. Nggih. Niki kula tak takok sampean nggih. Nggih. Iki intermezzo sik, wong ketune isih wonten kelodhangan. Nggih. Saniki wong sampean kan dalang. Oh ngaten nggih. Niku wau para priyagung kok persis bapake suarane. Ngoten. Kok persis bapake lho wong bapake ora dinut, aku ya ngono jawabanku. Lah nek ngenut wong liya lah ora bapake. Saniki tak takok Mas. Nggih, pripun? Gareng niku wetone napa? Gareng niku wetone nggih. Pripun ya? Mboten mudhun sampean. Mboten ngertos. Nek kula ngerti Mas. Ngertos pripun? Nek gareng niku wetone Jumat Pon. Karek sing nanggap. Lah niki kan Pak Sabit nanggape dina Jumat Pon. Jumat Pon. Niki dadi gareng niku metune wetone Jumat Pon. Nek umpama wetone Setu Wage njing-njing niku ndak pun rampung. Lah niki pun Setu Wage, Pak. Oh, sudah Setu Wage ya? Nggih, setengah kali. Ah niki ugi wonten ngaten. Ustadz Piyayi Sugihan ingkang wonten Jambe. Lah nggih. Panipun Pak Ustadz Supawi. Lah menika wonten Nawala. Nggih. Menika dari Pak Ustadz Safawi. Safawi. Nggih. Safawiyanto nggih. Safawiyanto. Saking Jambi. Nggih. Pengurus Yayasan Sabilul Mustaqim. Jalan Pendidikan Meragin. Oh. Dari nika yayasan nika dari TK, MTS ngantos MA. Ngertos nggih? Kula nggih gadah yayasan lho Mas. Yayasan apa? Namine Saitonir Rajim. Kliru nggih niku? Nggih, menika salam kagem Mas Murso beserta keluarga dan putra yang makili dalang Mas Murso. Wow, saya ketemu malam ini akan minta gending untuk Mas Habib. Napa niku? Dan seluruh warga Sugihan. Napa gendinge? Setunggal Solawat Badar, nomor kali Sido Mukti, nomor 3 Bojo Loro, nomor sekawan di Pleroki menika jadi. Aki kok ora umum, Pak. Sekawan menika wonten kintunanipun setunggal lagu nika 90.000. Jadi berarti nek papat 100.000. 100.000. Nggih. Niki mangke upami jenengan badhe nyumbang setunggal menika mangke kula tambahi 20.000. 20.000. Nek nyumbang lagu separo 12.500.
Nggih dipun dongaaken Pak Supawi, mbok menawi benjang menawi ulang tahun Yayasan Sanawi kula wau teng Jambe, panjenengan kalih ingkang Rama dipun timbali wonten. Sabil mustaqim. Nggih saya pun. Menika ugi wonten WA. Wah, WA menika saking Bapak Darji menika nuwun Mas niki wonten sederek ingkang ngajeng nyekar. Nggih, sinten? Lho mboten ngertos to. Nggih, Mas. Menika Pak Darji kan. Nggih, ingkang jejer Pak Darji niku nggih kanca seniman. Oh, ngoten. Nggih, saking sekian. Niki pripun? Saderengipun dipun damelaken Tombo Ati riyen, mangke lajeng kadangipun ingkang badhe misumbang lagu. Pun jenengan mriku mawon. Nggih. Kula mandu nggih. Nggih, mandu. Jumbuke bayaran. Nggih. Mbak Muriati kok nggih pun mundhak kepinterane. Pripun? Pun mboten blera-blero. Lah nggih wong nggih sedaya menika nek pun kulino nggih Pak nggih. Kala mangsa nek gegladen utawi napa nek pun saben dinten dilakoni utawa ditembangke nggih sangsaya mindak saenipun. Tur riyen nate teng SMKI ya. Oh nggih. Nggih, Nate teng SMKI. Nggih, monggo. Menika dipun damelake panyuwunipun pamundutanipun Pak Ustad Safawiyanto. Sawiyanto. Nggih, Safawiyanto. Tombo Ati niku. Nggih, Tombo Ati mangke dibablaske selawat badar. Nggih. Nggih, Bu Sindan riyen nggih. Nggih, mangga dipun bukani buka celuk kemawon. Ah
Gareng Mas. Oh iya. Niku kethuke kok rada seliring Mas. Ah iya. Abane kok nano nano lak ngoten ah. Ah nggih. Kok abane kethuke kok seliringe ngaten. Sesuk 19 yuta nang apa-apa. Saya kethuk niku bapak sampean. Ah nggih kula nggih ngertos. Hebat pokoke. Niki ingkang badhe pisumbang gending Mas. Monggo. Monggo. Napa gendingipun? Saka teki napa Banyulangit? Wilujeng dalu badhe ijing nggih. Nggih, assalamualaikum Mas Joko. Nggih, waalaikumsalam. Kaparingan asma sinten, Pak? Kula Supadi, Pak. Supadi. Nggih. Pidalem sak ibu Saking Dukuhan Gedong, Kelurahan Sugihan. Oh, Gedong. Gedong niku pundi? Kilen tepatnya wonten niki, Pak. Wonten Punden. Oh, Punden. Punden. Kilen desa niki. Oh, nggih. Nggih, Mbak Murso nggih kula pijet riyen kok. Oh. Menawi supe kula. Ndek siang nggih salaman jemuan teng Sugihan ya. Ketok padu bareng lampune dibrep. Mbok menawi supe, Pak, Mbak Murso. Nggih, Mat niki badhe pisumbang menapa? Nggih kula tak nyumbang mangke ditibake pepeling. Oh, ngoten. Dipun bawani langkung rumiyin nggih. Larasipun slendro. Nggih, slendro. Mangga. Tintingane sampun samapta. Wah, Pak Sun omahe adoh dhewe. Supadi. Hah, Supadi kula niki. maksude sing gender niku Pak Sun. Tintingane Mbah Sun, Mbah Sun. Nggih. Tintingane. Wah. Niku daleme tebih ki ambak lho, Oh, pengrawe. nggih. Niku kula kenal Kang Darji niku lho. Ha nggih. Mangga. Allahu Akbar mongko pepeling adzan ing masjid swara ngumandang iku minangka bukane ibadah kang satuhu umat Islam salate wajib luweh becik jamaah salate kantun Bergas nang. luwih sampurnaning iman kalinambaran sabar sareh sarta iling Allah paring hidayah. Wah, suwantene sae sanget. Nggih, mboten nate kangge nih, Pak. Jarang kangge. Ah niku Pak Topel niku suwantene nek ngoten niku wah, wis. Lah niki kebeneran iki ketemu Pak Topeng nggih nembe niki wau. Ndek cilike nggih apal kula. Mas Darsono, Pak Murdapa, Mbah Gunarto, Bang Murso apal sedaya. Lah kula nonton teng pinggir debok mriku. Riyen. Jebule desane Pak Sabit. Ipine Sindan Karnini kula niki. Monggo musik, Monggo palapa dipun musik.
aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya wong sedela sabar lan tawakal asasi kuwasa yen kepareng bisa munggah swarga. Matur gering panuwun nggih Pak Supadi. Nah, niki wau lagune berbau Islami. Islami. Kados panyuwune Pak Supawi saking Jambi. Wah, nggih. Menika pancen lelagon ingkang bernapaskan Islam. Nggih. Nggih, maringi pepemut dumateng ingkang kasuk agama Islam, Pak Topel. Pancen leres Mas Bagong. Pancen gamelan niku anyen luwes. Nggih. Dipun damel langgam saged, keroncong saged, jineman saged, Ngoten, nggih. dangdut saged. Nggih panci kantun ingkang garap. Nggih. Sauger ingkang garap menika ngangge gamelan tur ingkang nglakoni utawi para pengkrawit menika saged ngungelaken utawi kompak kanggenipun damel nggih sekeca nggih Pak Topel. Ah, sakeca blaka-blaka. Kados siagane Pak Topel. Wah, mboten sakeca sunaji. Lah pripun? Nek niki lak sakeca wae artane isih utuh. Ha nek melu kula, alah mboten sakeca. Kula wingi nggih denek jenengan yagane nika sinten mawon Pak Topel? Nika pimpinane Jikera. Kula demung kalih wong tuwek. Oyo-oyoan. Lah gawan kok patimu aku karo lempe. Karo nek Panawi wis. Hebat pokoke. Lah yo demung karo wong tuwa iki piye? Lah nggih sampean kedah anut Mas. Lagu sembarane ngabukane kok rondo kempling. Aku ki yo niku wong yoga medik Mas. Oh, yoga medik. Umume sakniki yoga 300 350. Niku 110 wis bungae ra umum. Wis akeh. Oh, akeh kanggone ki ambake. Kulino barongan kok. Ah nggih. Nah, menika Pak Topel kula wau sampun ngaturi sholawat badar nggih Tombo Ati. Nggih. Lah Pak Supati sampun nyekar pepeling. Nggih, nggih, ngelingno. Gandeng panyunane Pak Ustad menika tebih-tebih saking Jambi. Jambi. Tur nggih kunjuk dumateng Mas Sabit utawi Pak Sabit lan seluruh warga Sugian. Nggih. Nah, mereka dipun damelke rising rada gayeng larase pelok. Pelok. Lagu duet aja dipleroki. Wah, aja dipleroki. Jenengan milih kalih sinten? Niku nek kula milih kalih Hajah Lestari mawon. Nah niki cocok kula. Sajake iki Lho aku dipethelki kula. Rada masuk angin. Ora mentelengi kuwi, Pak. Napa? Kuwi ya kegawa rasa ngantuk. Niku wae lak ajeng Nggih. saking transit Nggih. ke ngagem busana kerikan langkung rumiyin. Sing ngriki Mbak Mur. Kula niku kok ora aku sing ngriki ngoten pancen kula. Ah nggih. Wong pripun nggih? Wong rame tanggapan, rame job. Wong ya sasine sasi rame. Nggih saben bengi nggih bidal terus. Nggih kudu tansah ngati-ati, njaga kesehatan. Masuk angin berbahaya. Tur nggih cara Bu Sinden niku nggih mbetake swara nggih Pak Topel nggih. Nggih nek ora diruksa awake, betake swara nek wis masuk angin ngoten niku suarane kala mangsa nggih telas. Entek dipangan gendruwo. Mulane kudu ngati-ati, mangan iya kudu dijaga. Aja anggere mangan. Nggih kaya ora entuk mangan ijo-ijonan. Kaya to. Helm. Niku to. Dimplok ya malah kacau. Jangan bening, jangan bening. Sehat. Sambel tempe lah niku murah gabi. Tur nggih sakniki niki kudu ngati-ati melih, Pak. Pripun? Teng margi dalane niki pun alus, nek kendaraane sangsaya kathah. Oh, nggih. Kados jenengan niku pun sepuh. Nggih. Cara nitih kendaraan niku mboten usah ngebut.
Alon-alon Mas. Nggih, alon-alon. Ben mboten wonten alangan tunggal napa. Kula niki wong sak omah Mas, nek winginane. Nggih. Perkara mendem perkara iwak. Hari kurban. Oh, hari kurban. Wedhus, sapi, sirah kula ngantek bileng aku. Lho. Darahipun jenengan pinten? Darah kula niku kan 90. Lah 90 nek dipun dari ulang mendol niku lak malah sae. Wah, 200 kok. Lho, Wah, niku medeni wong malah kula niku. Kados bapake jenengan darahe rendah. 90 80. Kula nggih sami mawon. Nggih. Turunan niku. Lah nggih. Pokoke turunan. Nggih kok kan melek iki kala masa nggih malah darahe turun. Nggih. Ya mulane dijaga kanca-kanca yoga. Lah nggih. Banyu putih sing oke. Ndok Jawa, madu. Kare niku mrica. Bubukan nggih. Kok ya ana prica bareng. Nggih, mrica bubukan. Oh, ngoten. Bapak sampean iki ngloro ati ya, Mas. Loro ati pripun? Lho kowe ngerti nek aku ki ora tedas kacang nek dikeki terus. Lho kacang ngono. Wah iya. Monggo aja diperoki. Monggo bukane buka bunang. Monggo ben regeng lan gayeng. Iya.
lakon aja dipliroki. Bablase tengene Dibablaske prau layar. bablaske tengene malih Swara suling. wah hebat niku. Niki sepisan malih Mas. Oh nggih. Oh soalnya pun jam 2 menit. Nggih. Ngengeti hari kemerdekaan yang ke-74. Jangan-jangan mula hari 17 Agustus. Nggih. Merdeka kula sampane mung menak merdeka. Nek ora merdeka nek ora merdeka berarti ora ana wayang. Nek kula nggih pun diweling, Pak. Nggih. Niki Bu Sinden, Bu Lek Sri Lestari. Nggih. Sesuk iki hari kemerdekaan. Nggih. Tenang. Ora mung aja kaya biasane Pak Am. Nggih, nggih. Mergo sesuk ki aku upacara. Wih. Upacara nek nganggo slek. Wah, lho, wong upacara niki harus kok Paski Braka, pengibar bendera. Ibu Haja Lestari karo Mbak Muryati. Paski Braka kok lemune ngono. Oh, lha nek ambeke Mbak Muryati nok mburi, Mbak Lestari nok harap. Oh, dadi kaya mentok kae. Menika damel lakon 45. 45. Iya. Larase niku napa, Pak? Pelok barang. Pelok. Besok barang. Pelok napa? Goblok aku. Sampe aku ora digong ya ngene iki lho. Wah, aku seneng nek Pak Tobang genteni demung. Wah, kowe temenanan ngeti demung iku nganti dicuwedakno. Kula riyen nate niku gentosi demung, Mas. Oke. Kurang ajar. Krawitane ki ngarang anyar. Ah, Nembe mawon iki. Dalange niku Mas Ardianto saking Tangamangu. Wah, sing gunung kula lirik. Gawe macem-macem ngoten. Tak notno, tak panceri loro kaya wong dadu pokoke aku. Oke. 45 nggih. Ah, nggih. Mungkin terus nutuke lakon nggih, Mas. Oh, nggih. Nggih. Monggo. 45 hari kemerdekaan yang ke-74. Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sajina 7 taun 1945 Rambate rata hayu Rambate rata hayu tumandang bareng maju tengate kata hayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 wis tetap merdeka. Kalau kae genderane kumlek kota ngawe-awe Apapune sang diwana kelambang sajatine negara kita wis merdeka kang ada dasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasinya 7 taun 1945 Olopes kuntul baris Olopes kuntul baris tumandang bareng maju tunggal tekan rahayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 wis tetap merdeka. Merdeka. Wah, gayeng tenan ya Kang Gareng. Lah iya, gayeng tenan kuwi lagu mat. Lagu perjuangan kudu ya semangat.
Ya semangat 45 nggo mengeti sesuk kuwi ya utawa dina iki tanggal 17 Agustus mengeti hari kemerdekaan Republik Indonesia. Heeh, Kang Gareng. Wah, iya. Wis sawetara ya, Gong, awake dhewe ngaturke tetembangan ya suka parisuka ki untuk wae nanging aja kongsi malali marang kewajiban. Kang Gareng, ya nyuwun pangapura dumateng para rawuh, dumateng para sepuh lan bini sepuh. Yen awake dhewe akeh kekurangane, ya ora dadi pangobaya pangopayu. Dereke bendara sajake Rama Semar kae wis ngawe. Ayo tak dereke, Kang. Punapa merah ingsun Praten Mas Bogong Meja Tuhatan Pokarya wus ngalila wentasing Badranaya Hangracut ajimat nang ukut panca triya sayang titik wau tanpa pamong ingkang para suci adulae depan Tadya ayu ning bawana malam sadulita Ndara bendara kula Gus, ndara lancur kula Den. Anggenipun sampun sawetawis dangu ninggalaken utawi nilaraken kasatriyan. Ndika tansah lumampah kendel. Boten paring pangandikan. Lajeng wonten salebeting wana kandhek lampahipun mbok inggih ya to Gus.
Mbok menawi ing mangke ndika menika nembe nandhang pepeteng sinten ngertos kula saged amadhangaken penggalih nika Ndara. Kakang Badranaya. Kula wonten dawuh. Matur genging panuwun Kakang Badranaya. Karana jeneng sira lan anakmu kersa ngetutake marang laku jantraku. Menika sampun dados kewajiban kula kok Ndara. Kula menika minangka batur minangka abdi ndika dhateng pundi kewala badhe kula dherekaken bawasan mudhun jurang minggah gunung kula badhe dherekaken kok Gus. Iya. Apa to daronane dene aku ninggalake kasatriyan aku ora bakal bali yen to durung tinemu kang ndak sedya. Ndika badhe lumampah dhateng pundi menapa to ingkang dipun sedya Gus? Kawula ana Kakang Badranaya karana sawetara suwe Kaka Prabu ing Ndwarawati murca saka negara tatan nate makumpul kalawan para kadang Pandhawa. Ing mengko krenteking atiku bakal ngupadi ana ngendi papan duninge Kaka Prabu ing Ndwarawati. Durung lega, durung marem rasane atiku anggonku ngupadi durung tinemu. Inggih. Mbok menawi lekas ndika kados mekaten menika prayogi sanget awit menapa mbok menawi ing mangke Kang Raka Ndwarawati anggenipun murca saking negari ninggalaken para kadang Pandhawa sampun sakalangkung dangu menika anggamel boten sae anggenipun ndika sakadang badhe anglampahi diksang awit menapa sedaya menika Ndara kula utawi Kang Raka ing Ndwarawati ingkang pantes mangke dados pangayupan para kadang Pandhawa pramila Gus. Mbok menawi ndika badhe ngupadi Kang Raka ing Ndwarawati monggo kula dherekaken sampun ngantos ndika kandhet kanthi budidaya kanthi kumrembah asta ndika jumangkah suku ndika tertamtu Gusti menika badhe maringi dalan pepadang murid sagedipun kasembadan pinanggih Kang Raka Gus. Kadang padha warandana becik besok amanda paris kang prayetna ayo saranta wanging Ndwarawati tinumpas panikuwaing Pandhawa yo Kakang Badranaya yen pancen kaya mangkono aku bakal nerusake lagu aja kongsi ado-ado lagumu Kakang Badranaya karana iki bakal lumebu ana ing nggih sendika ngestoaken dawuh ayo nala gareng lan bagong lagumu aja kongsi ado-ado awit iki lumebu ana ing wana kang gawat kaliwat-liwat nggih Pak ayo monggo Ndara kula dherekaken monggo Gus kula dherekaken Gus. Sarate mandam somala amadangi jroning masane ngenani wadon remu
Padha menehing sun Praden Waspaga mijil tutatan pakarya nuwun mangke Kakang Mas Sarawa Paduka Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti. Wah. Celamprong adikku ya. Ndak tampa kanthi bungah ora liwat pangestune Kakang kowe iki tampanana kawula nuwun inggih. Kula cadhong mugi ndadosaken jejimat. Ndara Werkudara sami wilujeng Gus. Kula ngaturaken sembah pangabekti. Semar ya. Ndak tampa tiba sapadha-padha.
wonten wigatos menapa Kakang Mas katingal Kakang Mas merpegi ingkang rayi jelam rong adiku kawruhana karana kang tak upadya mung jeneng sira Janaka adiku wis sawetara suwe ninggalake kasatriyan dadi sungkawane barep Puntadewa kakangku. Inggih Kakang Mas. Kula nyuwun pangapunten mbok bilih sampun sawetawis dangu ninggalaken kasatriyan awit menapa kula hamung kepengin angopadi wonten pundi papandhunipun Kaka Prabu Indrawati. Iya, yen pancen kaya mangkono nunggal karep kalawan aku. Kanda upadi siji wis tinemu nanging siji durung temu. Ora liya jlitheng kakangku. Inggih, menawi makaten Kakang Mas monggo sesarengan lumampah ing mangke mugi-mugi saged pinanggih kalian Kaka Prabu Indrawati. Iya, yen mangkono ayo bebarengan tak derekke laku cantramu.